manah kang ketaman wuyong tapong wong kang ayu kuning susah lamun den lalekno darmane tan sah sumande sanadyan amung sedelo nambani kangene ati Nduk Tata nggih nembangan Nduk ta Nduk nggih suwi ra krungu suaramu 10 tahun papujanku ora beda rasane hatiku awak lungkrah ra bisa turu wayanganmu ngararitu hatiku iki upama hawane ora patek panas ngene penak banget ya Nduk. nggih nggih kalih ngantuk-ngantuk Heeh karo pacetane karo apa ya? mriki pun enten jenengan niku lho Pak Pripun? protokol namung tiyang setunggal akuane 10 Lho, aku ki ora ngerti lho Nduk iki nek aku ning kene iki tebake kating jengkel. Ya engko tak dongke siji-siji. oke niki nggih dereng kok Aja sumelang wong ayu tresnaku kira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisih
ora beda rasane hatiku awak lungkrah ra bisa turu wayanganmu ngreridu hatiku Cinde laras dadi ya laras tenan. Judule napa to Pak Sumar niki lagu niki? Ora usah nganggo judul. Pokoke ya nembang ngono wae le wis ora. Oke. Wis tuwek ndi to aku mbiko iki. Kula rungokne kok kepenak men ngoten le. Gune sapa to, Truk? Judul iki ora penting. Sing penting ditembangke penak ngono ya, Nduk ya. Judul. Tur laris ngono. Heeh. Tur payu ngoten lho Pak lagune. Iya, heeh. Nggih. Niku sing damel cah niku. Piye? Sing damel lagunipun ingkang Oh, iki to? cah niki nggih. Ora. Oh. Mula wonten klentune sithik to slenthek langsung. Lah tek iso. Kleroke ya langsung. Lah tek iso. Kirangan. Ate meletek men. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku kira bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisih